Dolors, ya apa kabar rek karo aku melon kampung? Wah, dino iki akhire ndelok Persebaya main nang Gelora Bung Tomo. Wis 30 tahun aku nang Surabaya gurung tau ndelok Persebaya main bal-balan. Iki saiki awak dhewe nang Kampung Lorong 5 Surabaya. Kate ketemu arek-arek bareng-bareng engko merono ya. Iki dino iki Persebaya lawan Madura United nang Piala Presiden babak semifinal. Ayo melade rek. Ketemu arek-arek sih ya. Halo, Dev. Tidak melalui kalau apa pun. Halo. Ini londo kampung ini. Nah, ini. Wah, ini adik gue. Kalah apa nampu? Halo. Wah, ramai ini orangnya. Kanong ta. Tumang dengan konek kan dulu. Kan nonton. Utowo kan beca cebilu. Wah. Iki lho arek cilik seneng blok YouTube kowe. Wis arep cilik to kabeh. Halo. Enak. Ayo. Tekan mburi rek. Kenek peng. Pertama kali aku melok nang GBT ya. Karo lagu-lagune Persebaya. Mangkane iki njaluk diajari arek-arek lagune Persebaya. Oke, tapi iki salah siji yang paling favorit. Arek nyanyi rek. Kembali. Mantap, mantap. Satu kan. Oh, ini kapan? Kapan? Ini sih. Waduh hidupku doa dan dukungan menyertaimu. Ku yakin kau pasti bisa taklukkan lawanmu. Ku selalu mendukungmu Persebaya. Salam satu nyali. Cak Dev. Cak Dev, nggih Bu. Dari negara mana? Dari negara Duku Kupang. Yo, ndelok Persebaya, Pak. Ya lole. Keluarga pak berempat, wah rame. Wah ngerti ya. Salam satu kali Mali. Ambe dosi iki tak endorse tuku dhek tuku dhewe takon endorse. Oh ya jangan aku hitansin ya aku sabar-sabar ya. Kali ini rek numpah mobil soalnya pertama kali terus kan barangnya ya oke ya lain kali ya aku coba numpah sepeda motor. Masalahnya kan numpah sepeda motor karena gak bisa menang itu kan jadi kayak apa terus ini aku ingin apa ngurang lagu ini mana yang main lho ini gak salah judulnya Song for Price yang ada
burung apel aku kan. Mulai dinyanyi nang stadion kan kudu melo dan lebih seru. Halo bro. Mantap. Where's the schedule? Lu sampean kok dhewean? Ono 2 miliar paling. Wah, arek tekan nih, Mas. Yo. Iki wis tutur rek. Nang GBT ya. Pak, saya menang kemarin. Giveaway. Awakmu? Iya, Pak. Eh, alah koro aku nang kene. Iya, Pak. Eh, salaman. Jenengmu sapa sih? Miftakul. Miftakul. Lah, iku Instagram-e Miftakul Hulhuda 86. Kok dawa ya? Tekon dia mu asline. Iki Bojonegoro. Bojonegoro. Omahe nang? Borno. Borno Bojonegoro. Lho iki mang iso teko kono. Ora. Kamu ngekos? Oh, kerja. Lho mono piro wis kerja? 30 lebih, Cak. Mosok sih. Iya, tak pikir 15 14 kono. Sing di KTP-ne gak percaya aku. Iki apa giveaway 2 tiket. Lho kok dhewean? Kocok arep budal, Cak. Lah aku terus situe dikei sapa? Oh, emane. Jajane aku ono mana lho. Soalnya kan Farid gak kasih dot com mek kanca we. Wah iki yo. Tak kei siji sik yo. Iya, Cak. Wis. Iki tahun delok ta? Durung. Wah, berarti pertama kali koyo aku. Ayo wis. Wis. Mrene numpak apa, Mang? Sepeda. Grab. Numpak Grab sepeda. Grab-e gelem. Gelem. Wah, luar biasa iki, Grab. Sopo jenenge? Lali, Pak. Ya, aku salam nang Grab iki, Mang ya. Suwun ya, gelem ngeterno sampai kene. Ketemu sampai kini apa jopo gunu? Sampai kini. Wih, jam piro, Bang? Jam rolas. Jam rolas ya. Wah, iku wis dibisui karo arek-arek ya apa iki? Ayo mlebu yuk. Ayo. Iku kata-kata sing gak tau mlebu nang YouTube-ku, Rek. Jan iku. Hah? Sopo wong gak di? Halo, Rek. Lumpiane ndi? Lumpiane ndi? Lihat kini ya. Ini kira aku ini gak tuku dhewe iki dikeki karo arek-arek mang lorong limo. Tak gak isik. Ayo ndelok. Kaos ono apa ae. Ha iki lho. Persebaya terdiri tahun 1927. Berarti wah iki kudu mikir iki. 92 tahun umure Persebaya saiki. The Green Force. And Surabaya is the city of heroes, that means the Pahlawan in the city very much. Halo bro. Kocok wedi mas, gak apa-apa mas, aman boleh. Iki ukuran apa? L. Aku pin delok sale iki lho. 65. Iki apa tulisane? A Bonek Viking, satu hati. Apa maksudnya mas? Bonek Viking ya? Bonek itu Persibaya, Viking itu Bandung. Iyalah, sakonco. Persib Bandung kalau Persibaya sakonco. KB sakoncoan gak popo rek. Ojo ambil Persib tok. Bonek Viking, tapi aku seneng sih. Ide ini seneng. Ini apa? Ini kok apa sih? Tulisannya apa? Oh, Persibaya. Persebaya. Takut ya, keluar. Bu. Sale pinten, Bu? Ada apa, Bu? Niki. 95. Ini lho, Pak. Sale. Niki sing abang ya, Boy. Oh, lawane dino iki Madura United. Oke, ya. Suwun ya. Suwun wis dukung Rondo Kampung. Suwun, Cak. Kapan-kapan ketemu maneh ya. Ya ditinggal. Aman, Pak ya. Salam. Iya. Salam satu nyali, Pak. Oke. Me hilang, Pak. Keplekku doan. Hey, how are you, mister?
Gak iso. Oh, jual lali dekat kata-kata ya. Wah, kira Gelora Bung Tomo terdiri tahun pira? 2011 gak salah. Wah, luar biasa rek Surabaya kok yang ini. Kok bisa ya pertama kali aku nang ini. So amazing. Alright, let's go Ruwame. Iya kok hebat ya. Wis ono petang dino iki apa tiketnya terjual semua. Ayo. Ngecekan tiket nang ini. Halo halo, tos tos tos. Mana deh? Foto-foto. Garek ngenteni arek nang gerbang 18. Wah, dipikir ke prankster toy. Lebih dari seorang prankster ini. The cap black is the pedot. Oh, pardi. Cap black pedot. Cap black is the pedot. Hah? Yombo, ora ini sampean ganteng apa gak? Ganteng. Ya apa rek, mlebu YouTube apa gak iki? Mlebu YouTube rek. Yes, no. Kalau keplek nang ngono, Mas. Oh, lagi ini. Halo, halo. Dibae salah rek, gak mrono nek duwe keplek iki lewat kiri iso mlebu. Aman aman. Bodo kampung. Halo, Pak. Monggo, monggo. Pak, salaman, Pak. Iki mlebu YouTube gak iki? Iyalah. Kok tak delok. Ganteng koyo ngene ya. Wis tekane delok sampe nang YouTube. Wis subscribe dorong, Bung. Wis mantap, mantap. Monggo, monggo. Iki rek tak jlentrekno titik sejarah Persebaya. Persebaya ku didekno ambek Pak Paijo Ian M Pamuji tanggal 12 Juni 1977. Sing awale biyen jenenge ku wae rodok kawur sepurane arek ya. Surabaya Sejese Indische Football Bond SIVB. Persebaya sempat ganti jeneng Persebaya 1977 klub babagan profesional sing berbasis nang Surabaya. Sempat pisan dimandekno ambek PSSI, tapi gak suwe. Disahno maneh dadi anggota PSSI tahun 2017. Sing rek aku kate nyegat arek sing tak takoki. Ha iki lho nak lur iki lho. Hei rek, nyapa kabare? Apik, Bang. Podho Surabaya enggak iki? Podho Surabaya. Asli ndi? Jombang. Jombang. Podho Jombange. Wah, tambah akeh. Iki kancamu pisan ta? Dulur pisan. Dulur kabeh. Wah, tambah akeh. Foto-foto. Si, kata wawancara iki karo arek-arek. Asli Jombang ya? Iya. Iki perjalanan menang perang jaman. Rong jaman. Rong jaman arek loro to. Numpak opo? Numpak sepeda motor. Terus sepeda motor lumayan. Terus teko omahku ya rong jam ya. Nah, terus iki persiapane opo pertandingane iki? Kudu menang. Kudu menang. Skor kudu telu. Skore piro? Telu. Telu? Yo yakin telu. Telu piro? Telu loro. Telu loro. Pokoke menang ya. Yakin telu. Iya wis. Yo wis suwun-suwun ya. Wis subscribe untuk kamu durung. Wis. Ayo betul-betul betul. Ayo betul-betul. Jono. Ayo drink. Lho sik, HP mundi? Lho, HP-ne nang kene. Lho iki gaya aku, gaya mundi. Baya. Wani. Kanggo kamera arek yo. Lho iki nek sing live rek. Oh iki live. Enggak iku lho, melo ae rek. Salam satu nyali. Wani. Iku mau aku diajari arek-arek nek Persebaya duwe tagline salam satu nyali wani. Nah, nang timu tagline-e opo? Ayo tulisen jawabanmu nang kolom komentar. Mang wis oleh arek Persebaya wis takut-takut iki saiki gantian wong teko Madura rek. Iki oleh bapak. Iki, Pak. Ndak remang kabar, Pak? Alhamdulillah beres-beres. Asli pundi, Pak? Madura, Bos. Madura di mah? Pemekasan. Pemekasan. Wah, aduh-aduh teko Pemekasan nomo iki, Mas. Wah, iki skore piro jare sampean iki? 1-0. Menang sapa? Persibaya. Lho sampe Madura iki apa sih? Apa maneh, Bos? Wis dulur dhewe. Dulur dhewe gak apa-apa ya. Wah, iki bawa kedua main nang ndi? Insyaallah ke Madura. Nang Bangkalan, gak nang Pemekasan, Pak.
Ya mbok nonton. Aku gak tau nang kono ya. Ya nonton ae kono. 1-0 ya. Wah, juga nang kono 1-0 pisan ya. Nah, seduluran kabeh ya, suwun Pak ya. Matur suwun. Monggo-monggo. Sekelangkong. Tore-tore. Apa lagi tore-tore. Sepi. Oh, jal mana? Jal pipi. Ayo. Apa-apa langgo botol, Pak? Dilempar-lempar. Oh, bengkak pesawat. Iya. Monggo, Pak. Kira, bos. Amit. Wah. Merana ya. Ayo. Masih rada angel ya ngevlog di antara wong-wong njaluk foto. Takoni rek, aku merasa bangga karo arek-arek mergo aku dianggap kanca dhewe. Karena aku wong Londo. Tapi karo arek-arek iki wis dianggap podo. Kita semua bersaudara. Podo ae nang kutha-kutha liyane. Awak dhewe wong Jawa gak kudu berarti duwe turunan Jawa. Tapi sing penting unggah gue rek, gak dilalekno. Rame ngene. Nah, jadi dhewe iki saiki nang lantai 3 nang daerah VIP. Daerah VIP lho. Rame nih sampe nih kaya bau wendeng. Pengorbanan arek Persebaya luar biasa. Halo. Woy ono sing awe-awe arek iki rek, masih elek ini gak apa-apa. Berjuanglah bajul ijoku. Amang wis latihan lagune, kira-kira aku eling opo gak ya lagune mang. Sing opo? Song for Pride. Ah iku judule basa Inggris, tak pikir liriknya basa Inggris, tibake basa Indonesia. Wis gak apa-apa. Kaya iki aku iso revito iki. Amus ngapalno durung? Oh, apal. Sing endi? Apa judule? Song for Pride. Apa artine? Song pasti ngerti. Lagu untuk Pride. Pride ngentut. Pride ngentut wes. Artine apa? Duduk Pride tapi Pride. Song for Pride ngono lho. Song for Pride. Oh iya bener-bener Song for Pride. Itu berarti ada bangga ambek lagu, lagu kebanggaan. Ya. Ngerti, mang meneng. Tes sampean. Wah, anjay. Rungokno lek lagu iki teko arek-arek nang tribun iki. Paling banter sebelah kiri ngono. Oh, iki kan lawane Persebaya dino iki Madura United iku ketok nang ngono rek. Wah. Dulu Madura ku nang ngono kabeh. Iki aku kenal iku rek, nomor 5. Nomor 5 BK Persebaya. Jenenge sapa Mas? BK nomor 5 BK Surabaya. Sing gule teko Brasil itu Mas. Saya Putra. Sapa? Putra. Putra. Oh, Putra. Aku tahu dari guru ya. Guru basa Inggris iki. Ben pasik eling basa Inggris saiki wis mbuh. Iya, jadinya itu bahasa Jawa. Jadinya kapan-kapan itu tak jauh bahasa Jawa, seru ya. Wah, Madura United ya, ada pemain bule ini. Nomor 5, nomor 5. Oh, terus kiper Wisan, adik gue itu. Liriknya nanti, mucoy. Ada liriknya? Aku boleh liriknya, gak ada. Aku refe hafal. Ngono sampe nek. Semua. Dari kapan lu lagi? Yo, si sabar. Ngenteni refe sih. Aduh. Wis tuwere sepurane gak eling. Ini aja berdua. Ya, mari ngene pas refe. Thank you.
banter ben krungu. Iki apa lagi? Ini. Kukertankan semua kesinnya. Cek lali yo, pokere. Siap-siap. Let's watch this game. Hope good game. Yes. A lot goal. 10 goal very good. Persebaya win, was amazing. Madura United win, that okay, yes. We all friendly kok. Okay. Nah, saiki nang Indonesia sing nonton bal-balan niku gak cuma lanang rek. Arek wedok wis akeh sing wani nonton bal-balan. Dan nang Surabaya iki ana jenenge Bonita, supporter wedoke Persebaya. Ayu-ayu rek wani ndelok Persebaya. Dan gak ikut tok rek. Ake juga keluarga sing nonton langsung nang stadion. Lho, sing iki apa lho? Sing menang. Biasa, biasa. Kena. Make golan rek, selamat. Sopo penjaga gawang iki peri? Supaya iki sopo jenenge? Nomor piro gak ketok aku. Haiki saiki ono minute of silence. Ya iku nang menit ke-19 kabeh supporter meneng sak menit. Ternyata iku gawe ngenang jasa Cak Eri. Dino iki ketepaan meninggale Cak Eri Irianto, salah siji pemain legendae Persebaya. Kabeh supporter sing teko sekitar 50.000 iki mengenang Cak Eri lewat mengheningkan cipta. Nah, opo kok menit 19 sik? Soale biyen Cak Eri iku gawe nomor punggung 19. Mangkane iku menenge pas menit 19. Waduh rek, pertandingan pertama lho Persebaya di KI, cuaca sempurna kayak gini lho entah. Pendino biasanya hujan, nyamin pasti hujan Surabaya. Nah nunggu hujan ini kelihatan bendungi titik. Gak perlu khawatir kena hujan ya. Sip. Aku ada pertanyaan sih gimana kaya rek. Sopo sih pemain favoritmu? Main nang klub opo? Nomor punggungnya piro? Tulis norek, ben aku isok ngapal lo pemain nang Liga Indonesia iki. Iki menit ke-30 nek jariku ya penguasaan bola lebih nang Madura United, tapi peluangnya apian Persebaya, tapi shoot on gole kok durung ono ya. Wah iki, maju iki Persebaya, woy waduh, beke kuat ya. MU ini baiknya luar biasa, gede-gede ya wak. Nah, aku menit-menit ketelung-telung ini wis ajur ya wak. Wis jaluk di, wis jaluk boleh. Nah ini aku dulu pelatih Madura ini wong bule. Ini pelatih Surabaya membutuhkan dia, tapi wong Jawa, ta, pokoknya wong Indonesia lah. Aku biasanya ada pengalaman nonton bal-balan nang Australia. Nek gak salah ikut tim kutoku Melbourne FC lawan Sydney United tak opong nolali rek. Tapi tak akoni gak seseru iki. Soalnya nang Australia iku rek olahraga iki senengi wake gak me bal-balan tok. Mangkane nang kono kurang seru penontonnya iku ya wis biasa-biasa ae. Tak delok-delok ya rek. Sak dunia koe GBT iki sing paling luar biasa supporter. Aku ndelok banner iki lho. Wah, kek. Tiap nggon beda-beda. Kelompoknya beda-beda. Iki aku golek apa iki lho sing mang aku budale kan melok arek-arek lorong 5. Nek gak salah sebelah wetan ngono ana. Tapi tulisane lorong iki ketutupan, ana emek 5. Apa bener apa gak? Sebelah kiri ini berjuang bajol ijoku. Ya arek-arek ono sing sampe nunggu pangin ndukut dhewe iki lho. Nah nang kono akeh. Iki lak udan ade. Lah yo panik ini. Bagian kidul karo lor sing enek wae. Okay.
Iki ademu dencak lantai ga oleh nggon lungo ruame. Kali Persebaya mari ngegulo unggul 1-0. Halo, Dek. Halo. Tuku nang ndi kok api? Nang jopo, yo, aku tak goleki. Kenangku yo. Ini iki lho rek, suasana nang jopo GBT sak marine pertandingan. Ancen adek kudu bersabar rek, soalnya ya pasti macet. Ojo ugal-ugalan nang embong ben kabeh mulih slamet yo. Suwene rek wis nonton videone. Terus aku pingin matur suwun pisan nang arek-arek lorong 5. Wis bantu aku wis ngrewangi aku pas nang GBT iku. Terus aku ya dikeki kaos sing ciami iki rek lorong 5 wani. Suwun sing akeh rek. Terus gawe lurus kabeh. Ojo lali podo dukungan tim kutamu dhewe rek. Ben sepak bola Indonesia iki tambah maju, tambah berprestasi. Ojo seneng golek perkara. Awak dhewe kabeh podo seduluran, podo wong Indonesia. Ojo ngisi-ngisine rek, tapi malah gayo kutomu lan negaramu kabeh bangga. Enak kan lah gak ono masalah, adek kabeh iso melon delok tim kebanggaane dhewe-dhewe. Oh iya rek, muga-muga aku iso mari ngene delok bal-balan ambek ngevlog nang kutu-kutu liyane nang Indonesia. Apa ono suporter tim liyane sing gelem ngejak aku nang kutomu delok tim bal-balanmu? Engko aku tak melok ngevlog karo arek-arek. US lurs, pisan gas aku ngomong matur suwun gawe dukungane arek-arek. Lan gawe arek-arek Surabaya, salam satu nyali. Wani.